tangi awan bangkong wae Aku cek ngantuk loh, Mas. dolanan HP wae aku cer yahene kancane do mangkat yahene gek tangi lho bocah koe glelenge ra iram PR kurung tak kerjake lali mambengi. apa PR Oh. nah kayak piye gekan mulane sesuk nek iki nak wayah dolanan HP iki PR ditilik isik Aku mau mangkar lama lah. Engko disetrap guruku piye? terus yo kapok men kapok sesuk nek ora dibeleni mulane ora gleleng-gleleng ambone ngandani iki dirungokke kupinge kuwi ora gur nggih pajangan kok ngono kuwi Tapi aku njaluk jajan sing akeh. sekolah sing pinter jajane oke Aku pengen bakso bakar engko. piro 10. Aku pengen njaluk jajan akeh. ya negeri sekolah sing pinter nek kandhani bu guru ki ngurungane bengi ra dolanan HP wae kok Mbak anakmu kok seneng iki iki lho glelenge ra Mbak Windah nak bengi senengane dolanan HP yaene Sekolah. kancane wis teko nek apene sekolah yo aja nangis no Aku mau sekolah, Mama. wis ayo tak pernah lek makan ayo kakek sekolah iki kakek sekolah